Lo kan diambil. Mama kan aku diambil sama Abdillah. Ngapain? Iso diambil ki apa? Ngomongi apa? Marah-marah langsung diambil terus langsung kabur. Apa sih karepe dhewe ae? Itu punyamu ta iku? Ya pun punya Abdillah. Bukan. Apa sih? Karepe dhewe ae. Ya apa kok anak iki? Sama niku. Yo, katanya anakku kalau digawa Mbak Adila dicukuk jare niku mau. Oh iya ta, Yo, anak. aku iku arek iki didukai ayahe itu kon akeh sama ya opo lek nguruki anak iku. Ini. Oh, dicukuk ambek anake. Loh, Kak jujur pisan anake. Oh, menuruki anak iku, sing jujur aja joko-joko ngono iku. Apa? Ayo dikembalikan. Ngono iku arek yo gak iso nganu kok iso moro-moro bulina dijaluk ngono iku. Sepurane, Mbak. Oh iya ya wis ngono Mbak. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah yo ngluruk kaya nggawa sapu. Ayo besok 1000. Meneng mulih ibrit. Tonggo.